Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Bayu. Saya esuk ora saya atis ning saya anget. Merga sing mirsani sing kepareng lenggah Mas Gareng. Suasanane isih kenceng. Wah, saestu ya. Ya niki wong syukuran ya tirakatan kangge kemajenganipun koperasi karep menika. Apakah arti dari tasakuran? Tan niku tandhanipun piyayi ingkang kandel imanipun. Nggih niku ta. Terus sanusahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Terus kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Saestu. Niki direwangi melek niku ora ana liya mung kejaba nyuwun sih nugrahane Gusti Kang Nyipta Jagat. Leres. Moga-moga koperasi karep ke depan semakin maju dan semakin kuncoro anjayeng bawana. Nggih. Amin. Moga-moga semakin maju dan koperasi karep bisa untuk contoh pengusaha-pengusaha lainnya. Nggih. Artinya contoh ya iki lho, berusaha tapi tetap tidak meninggalkan budaya. Leres. Awit ngeten Mas. Kyai Bojonegoro umumipun nggih lajeng para pepunden kula wiwit panjenenganipun direktur utama ngantos sak jajaranipun mandhapipun para karyawan niku agama ya digawa budayane ora ditinggalke. Leres Mas. Mula mlaku seiring sejalan. Hawane mriki ya kepenak banget kok. Nggih ta? Nggih enten tembunge nika dengan ilmu semuanya mudah, dengan agama semuanya berkah, dengan budaya semuanya menjadi indah. Leres. Kula tak nembang dandang gula. Cocok. Tolak balak ngoten niku Mas. Oke. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan purun paneluhan tanana wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling ado tanana nyaket mring kami guna duduk pan sirena tolak balak repote dadi petani salate aja nganti lali apa meneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur yen garap sawah salate aja nganti wegah apa meneh yen wayah panen salate aja nganti lereng yen dadi sinden salate aja nganti leren sinden asmane niken salindri sregep salat lan sregep ngaji repote
yen dadi dalang tansah rungkem ngarsane pangeran dalang pandu gandang sasongko salate wis kanep 5 salate modar lha wong diiringi penake kaya ngene kok iringane iki karo irami kekencengan repote yen dadi yoga salate blas ora ana yoga sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan syukur ra kendange lah wong pengendali gamelan semene oke kok justru itu pengendali ana to irama kencenge kaya sepur ngene iki lah niku ngetokke nek panjenengan iki semangat ngono semangat ki napase kuat ora kuat semangit apa nyatane panjenengan iki ya hebat yo hebat to sak hebat ceceke Mas Garing iki tembang kok mesti iso yo hebat ning aja dipeksa selawatan wis diaturake sik aku lha piye dalang wis sijan wis yoga wis ingsun oh iya repote yen dadi sinden wis piye mau salate wis mesti kopet sinden iki kan salindri sregep salat lan sregep ngaji oh iya sinden wis dalang wis yoga wis saiki ingsun oh iya dagelan kabeh iku duadil oke ditembangke siji tembangke kabeh ono merata kok nek ora adil ndak dikira mbancine mbanci ladan kuwi pimpinan sing ora becik ngono kuwi kowe nggih contoh kaya koperasi karet gitu ora ngembancine mbanci ladan siapapun boleh gitu Pak nyambut gawe te mriki nek nyanti alah kowe ora kesel to dalan wiwit sore omong terus ngene iki pancine aku nembang kowe ngomong nembangku kapan iki jatahe dagelan kudu tak tembangke malah aku ngomong dhewe no lah yo ayo saiki dagelan ya tak kuwi nggih bismillahirrahmanirrahim waduh diapik-apikke sing tunggal ngilmu lan guru kalian kula ampun godho repote dadi dagelan kosek wis lagi salare kok mbok suwoke mbok deke piye to iki sapa sing lagi repot piye iki kowe kotake aja mbok tutuk kotake aja ora guang kali wis mari kowe ngene kono suwo ya wis ngono aku ora ganggu repote dadi dagelan piye Mas aku yo bolong masa bolone Mas Gareng kok heeh nggih napa mboten hidup mboten ya tabuhana to cah mesake oh iki tabuhi to ya Dwijo iki ya dilegani yo cah tabuhi mesake cah repote dadi dagelan saon iki jamane iki jaman modern kok isih ana tabuhan lesung lah wong kene iki sis kamling ya sing digalak ya digalake iki ndok tak sewake gamelan sakmenake iki nggo apa dadi tabuhi gamelan siji-siji iya no ya tabuhi siji cah percuma no ya siji-siji do rungokno sengane ora nglegani wong tuwek iki lho godhong kates iso gawe lega kok ya tabuhi siji ya Mas Gareng wiwit repote dadi dagelan
Kayak film horor. Pancen yogamu iki diamput. Kok nesu. Oh, masa nabus. Piye? Nabus siji-siji. Maksudnya siji-siji iki. Waduh, notasine siji-siji ning nabuhe bareng jreng. Oh, alah. Oh, dora aku kok ya. Ya. Dikongkon Dwijo ki sing genah. Ya. Weh, Oh, ya. repote dadi dagelan. Tansa sungkam ring pangeran. Dagelan jenenge. Dadi ngene Mas, perkara nggon lakon iki. Kowe edan. Nek wis ditabuhi trimo. Ora nembang ora pathek. Nesu. Aja nesu. Yogamu iki panjakmu sakmen akeh iki. Apa? Sing CS karo aku gur siji. Sapa? Sing gambang tok el. Nggih ta Pak De? Sore mok. Ora no. Jawabane nggih Pak De, krungu ora. Oh, TLK. TLK. Marane Bojonegoro ora ketemu karo biasane dadi rada gelo. Alah, wis ora iso. Aja nesu to. Mbak Niken. Aku anggere anyer kamera iki tak dol lho. Mriki Mbak Niken nambani Mas Garing ben ora nesu. Loh, kok lak delok ya anggere niki sing nembang ditabuhi. Ya ora? Rame-rame ngoyak doro mabur mulu aduh. Urip ingkang prasaja berhandrame bebrayan. Urip ingkang prasaja Yuk. Awakmu lak putune Mbah Gareng. Kowe tak anggap bocah sing isih polos, sing iso mengadili keadaan. Ing ngatasé kabeh ditabuhi, kok Simbah ora ditabuhi? Kowe piye? Saka penemu piye? Nggih mboten napa-napa ta? Mbok Ya hae, semua orang mempunyai hak. Yo, Sampeyan ora, sirih iki piye? Nek bengi iki. prasaku ki mau sing salah kok sampeyan to, Mbah. lho kok sok aku sing salah? Sampeyan ini kebanyakan request. Jadi semua itu manut sesuai dengan requestnya. Sampeyan ketawal wi mau requestnya jelas ya ora mungkin to. Aku ki wis suwe ra numpak kendaraan dadi ora butuh rebues kuwi. Rebuan iki rak simbung. Request. Rebuan iki penjaluk. Iya. Nek Mas Bayu kan mau requestnya kan sudah cetak. Yoko kan sudah menanggapi. Lah aku piye ora itu njaluk. Lah nyuwun Sampeyan nyuwun nyuwun- pripun? Piye? Nyuwun apa? Nyuwune piye? Awake dhewe iki gen ngerti. Jangan pesen apa karo keluarga, tak sampeke. Nah, ada wasiat-wasiat apa? Malah wasiat. Aku rumangsaku ket mau sore iki Bayu ki ngajak patiku. Boten. Aku boten. ngerti kowe. Boten. Alah kowe nek aku mati kowe arep ngrebut bojoku kowe. Alah. Wong sikile iki wong kabeh nek. Kok sik tembungmu ra enak. Bojo kok sikile iki wong kabeh mlaku lak mubeng ngene lho. Wah, wis kok karo aku paling sentimen. Kowe Boten. wis ora boten wis pokoke aku. Nduk Niken. Dalam Panjenengan ki sinau sesindenan wit umur pira, Cahayu? kawit umur 4 tahun. Lho, kuwi Mas Gareng. Ora. 4 tahun wis dididik karo tiyang sepuhe dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo, piye? Arep ngapa ngono kuwi? Moh kok usul ya kleru. Mboten. Arep usul apa? Ora. Didikan kalau mulai dini sudah dididik itu biasanya pondasinya kuat. Niki sinden lho, ora kok bangunan. Dadi ngene, Mas. Perkara bangunan iki kudu dibedakake karo perkara sinden. Nah, bener. Ya ora Ken? Heeh, kok tekan pondasi ya, Mas ya. Lah iya. Awake dhewe ora gawe pabrik, ora gawe omah. Maksudku Nggih. kalau dididik mulai dasar
Iki ora sekolah to iki mesti. Ora sekolah dasar iki wong wis SMA. Piye to, piye to? Kowe arep nyerek kali aku. Mboten. Ora. Pak, kula ajeng golek dalang liya, Pak. Mriki sing enten wayangan pundi? Njaba nek layar kan lho. Wayangan kok layar. Nek wayange lho digelar kiwa tengen kemel lho Aku karo ngandani. Iya, wis mangandani. Pinter Joro Langit kalau tidak disandingkan dengan norma etika ora ana gunane. Nggih. Nah, mula contonen bae. Nah, mbae ditonyo. Piye ta? Nggih ditonyo saiki. Contoh ya. Dicontoh, ditonyo. Iya, dicontoh. Nah, Mergo Mbah Simbah Gareng iki duwe prinsip, yen kowe ngajeni gaweamu, gawean mbok ngajeni bakale bisa nguripi. nggih. Wis kebukten saiki. Iki ngerti buktine. Lah kuwi Mbak Niken kuwi no. Lah Mbak iya. Niken kuwi ngopeni gaweane nyatane alhamdulillah iso nggo ragat sekolah dhewe, Nggih. iso nggo ngumrohke tiyang sepuhe. Lho kok ora hebat ngono kuwi. Nah, ngono. Yen sing ngendang kae. Kok sentimen karo sing ngendangi apa? Ben Apa? sing gawe rusak irama sing ngendang kuwi kok. Nyapa kuwi pacarku lho. Apa? Kuwi kekasihku lho. Bekakas kaya ngono ki. Ora ngerti. Nanda Dimas Nugroho. Enek Dimase. Lah aku ya ngono Dimas Niken Salindri. Oh, Nanda Dimas Salindri. Oh, piye? Pas ta? Yo ning anu. Kata-kata adalah doa. Yen ana apa-apa tanggung ngendhe. Lho, jodoh iku ora mesti bodoh kok. Iya. Kaya entuk, kaya ngene kok entuk kaya ngono kaya rebulan dirembeti tekek. Lah nyapa? Tak belani ya. Entuk bojo kaya Mananda ngene iki malah suatu keberkahan. Kok iso? Berkah Suatu apa? anugerah lho Mas. Nah, kowe munggah rene nak, rene nak. Kowe gen jejer karo Niken lho. Sapa ngerti ya ta? Engko ana setan adu pitik liwat. Aduh. Ayo kene. Lho, itu bojo koyo ngene iki suatu anugerah. Astagfirullah. Kowe jejan iki. Lho, Wah. Lho. Dagang ngopo terus iki kok buntele kok. Kowe matur nuwun, Pak. Iki, Oke, matur sembah nuwun. Pak. Pak. Mas. Niki, Pak. Utang duwite. Lah piye to? Kita sudah diberikan sempol. Oh. Aku ya tak anu, enggak Pak niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikai, aku ora ngekei. Nggih, pun. Ngeten mboten Pak, sebabe napa kula kok mboten ngekei. Sebabe niki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun ya Pak, makasih. Pak, kreativitas Matur panjenengan nuwun ya, saya Pak. hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol? Sempol kok kentol? Pak matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh, Jan. Nanda di Nanda. Kuwi lho ning burine kuwi lho. Beh, Adik. iya Ayo toh. tak kono jejer kene. Neburi. Piye Niken? Etok bojo kaya Nanda, Suatu anugerah. suatu anugerah. Sebabe. Pemasuk rapi jebret, ya toh. Ah. Mas Nanda takon kerja ning luar negeri. Terus Ya lah takon. gunane apa rabi karo kowe? Kuwi digua alon-alon. Takon dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat iki. Ora, kula niku ditumbalne ngoten lho. Ya ora. Ben nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang wis ngotokno kuwi mumpung Nanda rung lara. Ya fotono, Mas. Ndang fotonen ya. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke iki lho. Makasih Oh Dik. tapi nduk aja delok kesine. Nadyan kaya ngene punya kelebihan-kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune.
Iya gak enak bae. Ayo saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Ah mau nopo duta jare. Napa? Ya lintang asmara. Oh Lintang Asmara. Ayo. Ya, Lintang Asmara. Tak rungokke kanggo kuping pindho. Nggih. Ning dibawani sik. Ayo pelok barang, Mbah. Mbah pengendir. Nggih. Kok tuwek men to sing bedar. Wis akeh tuweke kate jiglok ing pindho ae. Mas Pandu sing ndang jaipong sik. Mas Pandu kene. Oh, iya gone. Gegarane wong Bayu akrami. kok. Ayo, Duh. Ayo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Iki Nggih. jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesone dibehel ben nuntune iki rata. Untu ora jangkem dibehel. Iki rekake gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bogang meneh. Ceklek untuku. Tak nggih mangan kentaki. Awas sesuk trauma karo kentaki. Ayo, ayo Nan dibawani. Siap. Karo gandrung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Ke Ono wong lanang gandeng wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Joko ki ngene sing gagah kok ngene iki. Ayo, Mana ndak wis sakit ya. tak garepi ben tukel loro. dene kan sakit dek. Alah. Kene tak tungkak. Alah. Gegarane wong apadu. Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gandrung iki ndi mripatuk merem. Ha. Maju, maju. Ayo. Tutu bondo tutu rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye to? Ya sing luwes, sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awon-awon kula menika pengusaha muda Bapak Ya, Ibu. ya. Oh, pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih. Nggih dikai Pun ibuke tenang, juragan, Mas. anake ya juragan. Matur nuwun Martin. Penerus Ibu. Terus ibu. Juragan apa to iki? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadean kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikeki kok moh. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit jedul. Wah kijinge kok nada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, siduk, anduk. Ora tuku, ya ora Nan. Ora Nggih, tuku ya gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli Mas, karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Ah, Aku tak golek grup liya wae. Ora Kabeh. jagane. Sewayah-wayah kathoke suwek iki lho. wong dikemuli anget kok mboten buruk. Dikemuli anget jare. Kok cilaka ning Bathi. Nggih, napa meneh pas corona nika sedina wong 5, 6. Berarti mengharapkan virus neh iki. Ya aja lek iso. Iki kijinge sing dipajang ditabrak wong. Apes kijing gak payu suwe lek kaya tuwabrak wong. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane Ya dirayu to. Lah iya Kaya sing piye ndek ben ya lho. ora? Kok sing ndek ben ya lho, Dik. Dik. Pilih sepatu apa kendang? Bolone niken kok. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Makan sempat. kena pisan yen gampang
manyep gampang. Edan. Wong laras yo. Yen nangel. Tanganmu anyep. Tanganmu anyep. Nggih anyep. Hati-hati ndang cepak kijing lho. Aja matiku keri. Angel Ya wis, Keri, ya wis. Ya. Angel. Angel langku Nyapun dadakan bekandengan. ambekane gak tutup dong. Tan kena tinumbat. Enak bakul bakso tuku ora? Cegat. Wis sampean ki nek anake bawa Aku wakile Bayu. Sing ngedeke ki aku. kokean nek notoki konokan wi. Ayo. Tan kena tinumbas arto Doniken. Halo. Ana siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Sing gender. Wah, Mas Aris. Beres kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili. Modelmu ngerti wong wedok koplono. Sopo kuwi? Nggih. Kok saking aluse kok ngerti wong Wis. wedok simpangan ngono ki lho kok iso kepoyo. Wis lah, wis sikile kudu cepet. Wis. Ayo jare kepengin foto. Mumpung kowe isih urip. Ya, lintang asmara. Wis ngadeg, wis ngadeg. Ayo. Ya. Nah. Mumpung ana niken ayo. Ayo. Pokoknya Ayo rene, Pak Harto. ndang foto wasik. Yo ora adus sedina lho. Lah, bendino ya radut. Ora ngerti sabun bocah iki. Nah, fotonen sik nah. Foto. Ah, foto-foto. Foto le, foto. Fotono Mas Yan. Yan fotonen Mas ya. Pian, Mas Pian. Awah, salaman barang ini. Ayo. Awak. Ya, rupane kaya sunduk mentol. Ayo, foto sik. Awah. Foto sik, aja ganggu. Mosok niki foto karo bakul teh. Iya, ayo. Ya. Empane kaya anake bakul sempol kok lagi. Ya, wis. Makasih Baris. Wis, muga-muga panjang umur ya, Le. Wah, Pokoke omahe dhek isine nek ora fotone Mbak Niken karo Mbak Darsini wis loro tok. Nggih kalih setunggal. Sapa? Cakepan. Notasi tok isine omahe niku. Ya. Mas Mas Gareng. Yo, dawuh. Piye elak ta suarane nada ta? Wah, dan ya iki sing diarani jangan melihat body, yang penting suaranya. Betul. Wah, ning iki aja sembrono lho, iki sing ngarang lagu ki leke ana lho iki. Heeh, Mas Rinto karo sing ngendang ku ya sing Ah, alise. kae sing ngendang, sing kae leke. Leke Nggih. sing gawe lagu Lintang Asmara. Ayo kene, gentari rene yo gentari kene. Wah, Tak aturke khusus kanggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Kene gen. Nah, ya. Pokok Pak Jarwo dipun rujak mentah-mentah Pak Jarwo. Wah, Pak Jarwo jumeneng, Pak Jarwo. Pak Jarwo seneng. Oke, ayo. Oh, tenang. Wah, Jan, aku sing ngrasake siji mau ya. Wah, terima kasih. Ayo kene gentari. Mriki Pak Jarwo, mriki. Monggo Pak Jarwo. Pak Jarwo. Pak Dengar mriki, Pak. Pak Jarwo wontenipun nggih ngaten pun dar mentah-mentah Pak Dar. Ada kayak sashimi entah ya. Lah witeno wong iki asline yo ngene iki kok. Lagune anu Pak Jarwo ngene dawuh dhewe ngersake lagu. Nggih. Ben Mriki. Dede. Alah, Jan, saking ras-ratane lho. Sego kurung dipangan ditendang. Kekuatan cinta itu luar biasa ya. Mergo gentari Pak Jarwo, monggo sawetahipun kula pasrahaken. Ya jenengan sing ngawat-awati no Mas Gareng. Aduh. Jan. Wis ora raup.
Pak Jarwo. Nggih. Pripun? Panjenengan mirsani Gentari pripun? Nek kalih niken pripun? Pripun? Pripun, Pak? Nggih tebe. Oh, tebe. Tebe pripun? Tebe niki nggih ayu niki. Wah, ya terima-terima Ken, terima-terima. Terima ya, Nduk. Nggih, nek kalek numpami kula Nggih. nggih sir niki. Oh, ngaten nggih. Kula. Pun, jan wonten Pak. sinten? Niki dinjang 120. Dadi Pak, dadi niken kali niki ayu niki. Wong jenengan kali kula sak pantaran mbok priksa plese 3 ponen, Pak. Kula mboten mendem. Lah, mboten betul. Nggih, asli. Tetep niki. Terak langanane aku kok. Ah, nggih. Pon, monggo dipeto wangsul di air keras, Pak. Kok dia keras. Lagune napa Pak Jarwo? Ngersake napa? Badhe duet rada kempling napa-napa derek. Derek, Lagune monggo. napa? Pun. Ninggal katresnan. Wah. Nggih, Cocok nggih, nggih. sesuai dengan situasi dan kondisi. Nggih. Siap, nggih. Bagus. Tapi kula maos nggih. Oh, mboten napa-napa, mboten napa, mboten tidak masalah. Ninggal. Niki kan Mas Garing men lenggahane kono iya, sih. iya, iya. Iki khusus Romeo and Juliet iki. Waduh. Iki Romeo karo Romeo. Ayo, ayo. Kok Romeo? Ora yo. Ya ora. Pripun aja dawuh napa? Bapak-bapak yang mau nyanyi ndak? Sinten Mboten nggih. Sampun. Sampun. Itu kersane Mbak Salim. Pak Gareng. Pak Jarwo, niki enten kenang-kenangan saking Gentari, dolananipun Gentari pedak dalu, Pak. Kok sasae wae rumah kula nggih. Lah, kalau Matur nuwun Bapak Nggih, Bapak matur sedaya. Nggih. Monggo lenggah malih. Mriki. Ada jan. Kyai kene iki nit pengurus kabeh kok tresno nyang budaya. Matur Nggih, nuwun nggih, Bapak-bapak. Sampun ngregengaken swasana. Monggo. Nggih, matur nuwun, matur. Oh, nggih matur nuwun. Wah, tiba kemil. Ngene apa ta? Ayo biasa to ning kene iki. Wah, Wah, aku lak tukang nampani. Aduh. Lho kok wong iki rezeki iki yang ditolak mengko ndak seneni karo Gusti. Matur nuwun lho, Pak. Ayo kene do niken mriki, monggo. Ayo. Wah, Nggih. bareng ana Gentari rumangsaku kok sawerane mengalir. Tenan wis. Jenenge wong rezekeni ya ngono kuwi, Mas. Nggih. Ning inilah media kita tanpa membeda-bedakan walaupun Gentari kok ngono ning duwe keluwihan ya kita beri kesempatan. Awong niku ya padha-padha titahe sing nyipta urip kok Mas. Leres. Niku kak sing tak nggo contoh niku koperasi karep. POJ leres. Gitu. Kekurangan tidak menjadi masalah, kekurangan bisa menjadi kelebihan. Nggih. Menika. Nggih. Kula pun jagani yen sewanci-wanci niki wau enten sing boten kuat jejer Gentari. Kembang Wijaya Kusuma pun kula cunduk mriki. Wah, daturi kok. Sik, aku tak nyoba Mbak Suci rene. Bajing loncat ora ketang musak. Jogetan aku tak nyuwun nduk niken ben jaipong ora ketang. Baik. Urung ta weruh ta? Urung. Oh, pamerno jae Ya karo Mas Gareng. Iya toh. Ono berdua no. Kan kita sudah mempunyai kesamaan. Nah iya no. sama opo? Iki gawe iki. Oh. Ayo kene Mbak Suci, monggo kene. Aja Monggo Mbak Suci katuran mriki. Mbak Suci. Monggo ayo diaturke bajing loncat. Intro saka Saron, intro cantrik bungane saka Saron. Monggo. Ya, men dijogeti nduk niki kan karo Mas Gareng. Monggo, ayo. Gedek. Ayo.
diniati oleh dadi seniwati tenan kok Mas Gareng. Oh, iki sing diarani kadung tengah-tengah ya bacutke. Oh nggih, heeh. Wong sale balik teles, bacut kebes ya sisa. Terima kasih matur nuwun sampun karto kanggenipun sami digojekan. Nduk niken terima kasih nggih. Terima kasih Mas Bayu, sampai ketemu lagi. Nggih. Oke. Kok ketemu tanggal 1 November meneh. Heeh, karo Nduk niken tetep awet sehat, awet laris. Nek ning Solo ya mampira dolan mriko. Nggih Mas, jenengan mesti mboten teng griya lho Mas. Oh, Nang omah ora. terus. Saiki ning omah terus buka biliar soalnya. Sudah ya Pak De, semoga sehat selalu panjang. Amin. Cium dulu. Leh. Pengen. Ora pengen digentari kok pengen. Nggih. Mas Gareng arep paring dawuh napa? Nggih, Donga napa? namung dongaken semoga semakin sukses, semakin maju, koperasi karep dan semakin sejahtera para anggotanya. Amin, amin, amin. Anggota lan yo masyarakat kiwa tengene ketumrapan kabeh. Nggih yo. Ndara Janaka ora malah dadi dukane. Ayo.